Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaban ridha illahi ta'ala wa hadiyan ruhi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila alihi wa sahbihi wa zurriyyati wa ahli baitil kiram ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il malaikati wal muqarrabin wa jami'it tabi'in wa tabi'it tabi'in wa ila jami'il illah wal awliya ilahi namakan wa ila jami'il muhaddithin mubashirin khusyun syekh Muhammad Tabari wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Fahruddin Razi wa Syekh Imam Al-Qurtubi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin Asyuyuti wa Syekh Sulaiman Al-Jamal wa Syekh Imam Asy-Syafi'i wa Syekh Imam Syaukani wa Syekh Mahmud Al-Alusi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Ahmad bin Mustafa Al-Marahi wa Syekh Tahir bin Ashir wa Syekh Buya Hamka wa Syekh Mutawalli Asy'arawi wa Syekh Tantawi wa Syekh Baba Az-Zuhaili wa Syekh Muhammad Ali Asyubuni wa Syekh Quraisyab wa khususan ilaika Bisri Mustafa Rembang wa ila jami' syekhina masyayikhina syawli lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutaken surah Al-Baqarah ayat 153. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa si alladzina istainu padha amrih pitulung sapa sira kabeh bisobri kelawan sabar wassolati lan salat. Innallaha satuhuni Allah iku ma'as sabirin ing dalem sertane wong kang padha sabar-sabar kabeh. Wala taqulu lan aja padha ngucap sapa sira kabeh liman marang wong yuktalu kang padha dipateni sapa siman fi sabilillahi ing dalem napa niku fi sabilillahi ing dalem golongane agamane Gusti Allah, fi sabilillahi ing dalem ngegungaken agamane Gusti Allah, amwatun wis padha mati bal ahyaun balik isih padha urip walakin la tash'urun tetapi ne ora padha ngerti sapa sira kabeh. Kita wasyaripun 153. Wong-wong mukmin padha diilingake, didhawuhi supaya padha sabar nandhang cuba lan salat. Supaya kanthi sabar lan salat mau apa kang dadi tujuane wong-wong mukmin kang bagus-bagus bisa ketekan luwih-luwih kebagusan ing akhirat. Faedah ningali ayat iki sekabehane cita-cita umat Islam kang bagus luwih-luwih cita-cita izul Islam wal muslimin iku bisane hasil kudu kanthi kekuatan zahir lan batin, kudu kanthi kesabaran lan nyuwun marang Allah Ta'ala, gumantung marang doa sarasan tanpa kesabaran ora prayoga. Semono uga ngendel-ngendelake ketabahan sarasan tanpa eling nyuwun pitulung saking pangeran uga ora prayoga. 254. Nalika perang Badar muslimin kang mati ana ing peperangan akeh ana 14. Sahabat Muhajirin akeh ana 6, sahabat Ansor 8. Nalika iku suarane wong-wong kafir lan wong-wong munafik mengkene. Fulan mati, entek sejarahe, entek enake lan liya-liyane maneh. Nuli ayat nomor 154 iki tumurun kang surasane nolak gunemane wong-wong bodho. Wong-wong kang mati ana ing pertempuran sabilillah iku senajan nyawane metu saking jasate nanging isih ateges urip jalaran dheweke tansah tanpa kenikmatan-kenikmatan saking Allah Ta'ala. Ananging wong-wong ora padha ngerti. Ya ayyuhalladzina, hai orang-orang yang beriman. Ista'inu bisabri wassalah. Jadikanlah sabar dan sholat itu sebagai penolongmu. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah itu bersama orang-orang yang sabar. Ayat niki pun populer, sering dijadikan dalil bagi kita agar senantiasa kita bersabar karena Allah bersama orang-orang yang sabar. Saderenge kula menjelaskan tentang apa sabar tenggone ayat niki, kita harus flashback ke belakang, nggih, flashback tenggone ayat sebelumnya. Nggih, teng ayat 152 wingi Gusti Allah memerintahkan kepada kita, nggih, agar salah satunya washkuruli. Tenggone ayat sebelumnya dikatakan fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Ingatlah kalian semua kepadaku, maka aku akan mengingatmu, dan bersyukurlah kamu kepadaku dan janganlah kamu menjadi orang yang kufur. Tenggone ayat ini Gusti Allah memerintahkan kita untuk bersyukur. Di ayat ini Gusti Allah memerintahkan kita untuk bersabar. Dan Allah nanti akan menjelaskan tentang hikmah sabar. Lah, kenapa seperti itu? Tenggone ayat ini dikongkon syukur, tenggone ayat sakniki dikongkon sabar. Tenggone tafsir Ibnu Katsir niku diterangaken bahwasanya seorang hamba siapapun itu, ya, hamba yang beriman, ya, siapapun hamba yang beriman, niku ada kalanya dheke iku nampa nikmat. Ketika dia menerima nikmat, ketika dia nampa nikmat, maka dia harus bersyukur. Semono uga ada kalanya seseorang hamba yang mukmin itu mendapatkan cobaan. Urip kan yo gak oleh nikmat terus. Kadang-kadang ada hal yang tidak disenangi, yang tidak disenangi. Lah, kalau dia mendapatkan sesuatu yang tidak dia sukai, mendapatkan cobaan, maka dia harus bersabar. Jadi lek oleh nikmat kudu syukur, nggih. Lek oleh soro, tertimpa kesengsaraan, maka dia harus bersabar. Tenggone mriki tasih dikatakan, nggih, tenggone tafsir Ibnu Katsir, Kanjeng Nabi niku nate dawuh. Hadisnya seperti ini gitu. Ajaban, gawokno, mengagumkan. Lil mukmin, gawe wong sing mukmin. Napa sing mengagum, napa sing gawokno? La yaqdillahu lahu qada'an illa kana khairan lahu. Tidak ada sesuatu pun yang ditakdirkan oleh Allah kepada dia kecuali itu semua bagus. Gawe wong mukmin, apa saja yang sudah ditakdirkan oleh Allah itu adalah sesuatu yang bagus. In asobathu sarra'u fasyakara kana khairan lahu. Kalau dia mendapatkan sesuatu yang membahagiakan, sesuatu yang menyenangkan, maka dia akan bersyukur dan itu baik baginya. Tapi wa in asobathu dharra'u fasobaro kana khairan lahu. Kalau dia mendapatkan sesuatu sing sengsara, menyengsarakan, suatu kesengsaraan, kemelaratan, bahaya atau apapun itu, dharra maknani, maka seseorang yang mukmin itu bersabar dan itu baik baginya. Tenggone hadis Sahih Muslim, nggih, teng hadis Sahih Muslim riwayatnya, redaksinya hampir sama. Sahih Muslim juz kalih hadis nomor 2999. Kalau doleki nomor panjani. Teng mriku dikatakan hampir sama, ajaban li amril mukmin. Gawokno li amril mukmin, gawe perkara ni wong sing mukmin. Inna amrahu kullahu khairun. Hadisnya sahih, Sahih Muslim hadis nomor 2999. Inna amrahu kullahu khairun. Sesungguhnya perkara wong mukmin kullahu kabeh iku. khairun, apik. Jadi bagi orang yang mukmin, semua perkaranya itu adalah bagus. Nek sing tenggone tafsir Al Ibnu Katsir mau dikatakan sing apa sing dadi qadae Gusti Allah, kepastiane Gusti Allah iku apik gawe sing wong mukmin. Wa laisa dzaka li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra'u syakara fa kana khairan lahu. Tidak ada satupun orang kecuali orang yang mukmin, jika dia mendapatkan bahagia, dia bersyukur dan itu baik baginya. Wa in asobathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Kalau dia mendapatkan sesuatu yang menyedihkan, yang tidak disenanginya, maka dia bersabar karena itu lebih baik baginya. Jadi maksudnya hadis niki, maksudnya begitu juga maksudnya ayat niki. Bagi wong sing mukmin, bagi orang yang mukmin itu sebenarnya tidak ada itu yang namanya takdir yang jelek. Kalau ini mana? Gawe wong sing mukmin itu sebenarnya tidak ada konsep takdir buruk. Boten enten. Semua yang ditakdirkan oleh Allah itu baik. Mungkin jenengan enten sing muskil. Loh, bukannya rukun iman sing terakhir itu iman pada qada dan qadar. Biasanya niku ono tambahane khairihi wa syarrihi. Apike takdir utawa eleke takdir. Berarti kan ada takdir sing elek. Kalau dilihat dari sudut pandang manusia, tentu ada sesuatu itu yang dinilai jelek. Kalau dilihat dari sudut pandang manusia, kalau contohno, ono dua saudara kandung, ono dua saudara kandung. Sing siji sugihne gak ketulungan, sing siji dadi wong sing gak duwe. Tentu dalam sudut pandang manusia, sing gak duwe iki berarti sesuatu yang buruk. Dulur sijine sugihne gak karu-karuan, sing siji kere, gak duwe. Dalam sudut pandang manusia, tentu yang gak duwe niku, ya, sing kere itu adalah mendapatkan sesuatu yang buruk. Padahal pada hakikatnya ya, semua yang diraih oleh orang niku mang, baik sing sugih ataupun sing kere, itu pada dasarnya sama-sama ujian dari Allah. Sing sugih diuji apa dhek iso syukur, sing kere diuji apa dhek iso sabar. Jadi tidak ada takdir jelek, tidak ada takdir baik. Lek sing sugih iso syukur, maka itu adalah kebaikan baginya. Sing gak duwe iso sabar, maka itu juga merupakan kebaikan baginya. Podo-podo apike. Cuman lek kula kalih panjenengan cara kepingin diuji sing sugih. Kepingin diuji sing sugih. Pada dasarnya keduanya itu bah sugih bah kere, bah gak duwe, pada dasarnya itu adalah ujian. Kalau bisa menyikapi ujian itu dengan baik, artinya sing sugih iso syukur, sing kere iso sabar, maka pada hakikatnya dua hal itu baik. Jadi yo apik kabeh, sugih yo apik, kere yo apik. Pada hakikatnya seperti itu. Tapi menurut pandangan sudut pandang manusia, kere itu gak enak. Pun di sudut pandang manusia loh ya, sing kere itu gak enak. Tapi bagi sudut pandang Gusti Allah, kalau seseorang itu bisa bersabar, maka dia akan mendapatkan kebaikan. Jadi kabeh niku apik. Jadi lek dikembangno maneh, nggih, gak hanya kekayaan atau kemiskinan, sampean kembangno kabeh. Kok ono wong diparingi loro, pada dasarnya itu adalah baik bagi dia selama dia bisa sabar. Kok ono wong gak duwe bojo, apik ae. Pokoke gelem sabar. Apa ae sing gak nyenengno, itu pada dasarnya baik. Pada dasarnya baik. Mang hadis sahih, ajaban li amril mu'min, gawokno gawe perkara wong mukmin, inna amrahu kullahu khairun. Sesungguhnya semua perkaranya orang yang mukmin itu baik. Apa yang sudah menjadi keputusan Allah, menjadi qodho Allah, itu pada dasarnya baik, tidak ada yang buruk. Pokoknya gini mang, lek oleh sing nyenengno ati kudu akeh syukuri, lek ono sing gak nyenengno ati, sing menyengsarakan, kudu akeh sabari. Angel niki. Angel. Nggih, ngomongnya memang konsepnya seperti itu. Jadi artinya itu tidak ada takdir baik, tidak ada takdir buruk. Semuanya baik bagi orang yang mukmin, bagi orang yang mukmin. Tapi kayak wong sing ora mukmin, orang sing kufur, ketika dia mendapatkan kenikmatan, dia tidak mau bersyukur. Kalau dia mendapatkan kesengsaraan, dia tidak mau bersabar. Jadi liwat ayat niki, Allah jelasno bahwasanya sarana yang paling baik untuk menanggung segala macam cobaan itu adalah dua. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bisobri wassolah. Dengan sabar dan sholat. Ayat niki, ayat niki redaksinya hampir sama dengan surah Al-Baqarah ayat 45 biyen nang juz 1. Teng mriku Gusti Allah dawuh wasta'inu bisobri wassolah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Nah, tolonglah kamu dengan sobar dan sholat, jadikanlah sobar dan sholat itu sebagai penolongmu. Wa innaha lakabiratun, sesungguhnya itu adalah sesuatu yang berat, illa 'alal khashi'in, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Teng nggone hadis juga diriwayatkan bahwasanya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amara sholat. Kanjeng Nabi ketika beliau itu mendapatkan kesedihan, ketika Kanjeng Nabi itu mendapatkan kesedihan, Kanjeng Nabi itu memperbanyak sholat. Ketika Kanjeng Nabi itu mengalami kesedihan, Kanjeng Nabi itu memperbanyak sholat. Jadi lewat keterangan ayat ini, maka kita harus menjadikan sabar dan sholat sebagai penolong kita ketika menghadapi apapun cobaan di dalam hidup kita. Nah, sabar niku tentang tafsir As-Sawi dikatakan sabar niku macamnya ana telu. As-sabru salah satu. Sabar iku ana telu. Siji, sabar ala taati bidawami fi'liha. Sing pertama, tafsir As-Sawi dikatakan sabar itu ada tiga. Yang pertama itu apa? Sabar menjalankan ketaatan dengan cara menjalankan secara terus-menerus ketaatan tersebut. Atau sabar dalam ketaatan dengan terus-menerus menjalankannya, menjalankan ketaatan itu. Itu nomor siji. Sing nomor loro wa sabrin anil maksiati bidawami tarkiha. Sabar yang nomor dua itu sabar meninggalkan maksiat dengan cara terus-menerus meninggalkannya. Siji, sabar menjalankan ketaatan. Loro, sabar meninggalkan maksiat. Sing nomor telu, sabar alal bala'i bihamdillahi wa syukrihi alaiha. Fayakuna syakiron ala sarra'i wad. Sing nomor telu, sabar ketika mendapatkan musibah, sabar ketika mendapatkan balak dengan cara tetap memuji Allah dan syukur kepada Allah terhadap musibah yang nopo terjadi padanya, karena dia bersyukur atas setiap hal yang membahagiakan dan hal yang menyengsarakan. Jadi sabar dibagi menjadi tiga, sabar menjalankan ketaatan, sabar meninggalkan maksiat, sabar menghadapi musibah. Lah, di antara ketiga sabar niku man, Sing kedudukane paling dhuwur, wa a'zamuhuma wa a'zamuha, kedudukan sabar yang paling tinggi itu adalah as-sabru anil ma'asi. Jadi teng dikit dikatakan wa a'zamuha as-sabru anil ma'asi. Sabar yang paling tinggi kedudukannya itu adalah sabar meninggalkan maksiat. Kalau contohno, misalnya mawon ana wong padha nglumpuk, terus padha ngrasani koncone, padha ngrasani wong liya. Kula kalih panjenengan sing ketika niku gurung melok, ketika ro ana wong ngrasani, ketika ro ana wong iki ngrasani, kira-kira kene melok ngrasani apa ngalih? Lek iso ngalih, iku termasuk sobrun anil ma'asi. Berat. Ana kanca padha ngrasani, ku kepingin awak dhewe ya kepingin melok ngrasani. Kepingin melok ngrasani. Tapi kalau kita bisa meninggalkan itu, maka itu kita mendapatkan kedudukan sabar yang paling tinggi. Mungkin insya Allah terangkan derajatnya berapa. Jadi sabar yang paling tinggi adalah ketika kita bisa meninggalkan maksiat. Contoh mana? Kayak sing rada nom-noman. Contohnya jenengan misalnya tuku barang, mbok tuku TV, mbok tuku HP, mbok tuku apa, tuku sesuatu yang nilainya lumayan besar. Sing layani SPG, misalnya ya, sing layani SPG. Marno SPG ini kayak nomor telepon, kayak nomor HP, kayak nomor WA. Kira-kira sampai simpen apa enggak? Simpen. Mas ya kula ya tak simpen. Terus mari ngono, ndelok story WA, akhirnya iso DM, iso WA WA-an, marno ngejak misale marno dhek ngejak metu, ngejak ketemuan, ngejak mangan misale. Sampai nyekel duit. Kira-kira diiyoi apa enggak? Diiyoi. Angel, nyekel duit lho ya, posisi nyekel duit. Lek gak nyekel duit sih yo wis gak usah dibahas gak nyekel duit. Tapi kalau nyekel duit, ya nyekel duit, ono wong kok SPG ya, habis kita habis beli barang disimpen nomor kok ngejak ketemuan, ngejak mangan. Kira-kira ae, kira-kira diiyoi. Tapi kalau kita bisa menolak ajakan itu, maka kita termasuk sabar anil ma'asi dan itu adalah kedudukan sabar yang paling tinggi. Contoh. Sing nomor loro, nggih, derajat yang nomor dua, wa aqallu minhu as-sabru ala ta'ah. Derajat sing nomor loro, nggih, dia nang nisore anil ma'asi niku mang ninggalno maksiat iku mang sabar menjalankan ketaatan. Misalnya jenengan jamaah limang waktu. Niku abot. Abot. Tawa ngaji niku abot. Tapi kalau kita mau bersabar, gelem jamaah limang waktu, gelem ngaji setiap minggu, bahkan mungkin satu minggu beberapa kali, bahkan sampai setiap hari gelem deres Quran setiap hari, maka itu adalah bagian dari sabar menjalankan ketaatan, sabar alat taat. Mungguh wong wedok, ya toh, bokone sumuk kaya ngene, kudu dibuka ae kudunge, kudu dasteran ae. Sabar alat taat dengan cara menutup aurat. Itu bagian dari sabar alat taat. Wis kepingin ya wis sumuke kaya ngene, udane sepisan tok iki, wis bulan Oktober jek durung udan-udan, sumuke luar biasa, kepingin ya buka aurat. Tapi masih menutup aurat berarti dia sobrun alat taat, sabar menjalankan ketaatan. Itu derajat sabar yang nomor dua. Sing paling nisor itu adalah sabar alal balai. Sabar ketika mendapatkan musibah. Musibah kirangan, musibah kehilangan HP, kehilangan kecopetan dompet atau apapun itu, kesandung atau kena tabrakan atau dan lain sebagainya, lalu kita mengucap istirja innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu pada dasarnya sabar yang paling rendah. Sing paling tinggi sabar meninggalkan maksiat, sing nomor loro sabar menjalankan taat, sing nomor telu sabar menghadapi musibah. Teng nggone mriki dikatakan nggih, sabar menghadapi musibah niku, niki kalau buka teng kitab liya, ini menurut keterangan teng kitab liya, ini dawuh Sayyidina Ali. Teng mriki dikatakan أن الصابر على البلاء, sak temene wong sing sabar menghadapi ujian, يرفعه الله ثلاثمائة درجة بين كل درجتين كما بين السماء والأرض مرة. Wong sing sabar menghadapi musibah itu dia mendapatkan 300 derajat, yang mana jarak antara satu derajat dengan derajat yang lain, jarak antara dua derajat itu sama dengan jarak antara langit dan bumi satu kali. Jadi wong sing sabar menghadapi musibah oleh 300 derajat, jarak antara dua derajat itu seperti langit dan bumi satu kali. Sementara والصابر على دوام الطاعة, wong sing sabar menjalankan ketaatan, يرفعه الله ستمائة درجة, Allah mengangkat derajatnya sebanyak 600 kali. Nggih, بين كل درجتين كما بين السماء والأرض مرتين. Jarak antara dua derajat iku mang sama seperti langit dan bumi dua kali. Sing mang 300, jarak antara dua derajat sama seperti langit bumi satu kali. Saiki 600, jarak antara dua derajat itu seperti langit bumi dua kali. Sabar yang paling agung, sabar sing paling gede itu adalah sabar عن المعاصي, meninggalkan maksiat. Karena nopo? Teng nggone mriki dikatakan يرفعه الله تسعمائة درجة. Allah mengangkat derajatnya 900 derajat. بين كل درجتين كما بين السماء والأرض ثلاث مرات. Jarak antara dua derajat itu sebagaimana langit dan bumi tiga kali. Jadi sabar meninggalkan maksiat itu adalah kedudukannya derajat yang paling tinggi. Lanjutannya ayat, إن الله مع الصابرين, sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Nabi, yang seseorang yang derajatnya nabi itu pun nabi diberi ujian yang besar. Derajatnya seperti nabi ini kurang ujian sing gede. Contoh sing saged kula contohno nggih, Nabi Yakub niku berpisah dengan anaknya Nabi Yusuf. Jenengan sampun semplek kabeh ceritane Nabi Yusuf dijungkrakno, dilebokno nang sumur. Itu jarak berpisahnya Nabi Yusuf dengan Nabi Yakub, Nabi Yakub dengan Nabi Yusuf. Itu jarak berpisahnya niku menurut pendapat yang paling banyak yang kula baca nggih, niku 80 tahun. Betapa lamanya jarak berpisah antara Nabi Yakub dengan anaknya Nabi Yusuf. Niku menurut sebuah pendapat sing masyhur niku 80 tahun berpisahnya. Walaupun ada yang mengatakan 35, ada yang mengatakan 20. Tapi saat titik-titik ini namung 20 tahun. Maksudnya dari pendapat sekian ulama lebih, sing paling titik niku 20 tahun. 20 tahun itu bukan waktu yang pendek. Artinya Nabi Yakub diuji kados ngoten, berpisah dengan anaknya sampai menurut pendapat yang paling rendah 20 tahun. Nabi Yusuf niku difitnah terus dipenjara. Nabi Yusuf niku difitnah, di penjara. Niku wakilan niku sampai 7 tahun lamanya di penjara. Ono sing ngatakan 5, ono sing ngatakan 7. Antara 3 sampai 9. Ada yang mengatakan 5, ada yang mengatakan 7. Tapi Nabi Yakub gelem iso sabar, Nabi Yusuf juga iso sabar. Makanya إن الله مع الصابرين sing dimaksud nopo? بالعون, pertolongane Allah. Jadi siapapun di antara kula kalih panjenengan yang mendapatkan musibah, ingatlah nabi-nabi dulu sing derajate nabi iku ya oleh ujian dan mereka bisa sabar, akhirnya mendapatkan pertolongan Allah. Nabi Yusuf sak mantune di penjara sekian tahun, 5 tahun, 7 tahun, akhirnya dikeluarkan, akhirnya menjadi menteri atau menjadi coro sakniki nu kabulog lah. Menjadi menteri urusan pertanian, menteri urusan pakan, untuk urusan pangan. Terus kalau kita mau bersabar, maka pertolongan Allah akan datang. Pun kita lanjutaken. Lanjutannya ayat 754. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Dan janganlah kamu mengatakan terhadap orang-orang yang gugur di jalan Allah bahwa mereka itu mati, bahkan sebenarnya mereka itu hidup, tetapi kamu tidak menyadarinya. Ada beberapa riwayat tentang asbabun nuzul ayat niki. Kalau maos setidaknya dua tafsir yang diceritakan wonten asbabun nuzul. Nggih. Teng kitab Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul kalangan Syekh Jalaluddin Asyuti niku tidak disebutkan asbabun nuzul ayat niki. Terus kitab Lubabun Nuqul niku adalah kitab yang mengkhususkan menceritakan tentang asbabun nuzul ayat-ayat Al-Qur'an. Tapi teng mriku tidak diceritakan tentang asbabun nuzul ayat niki, tapi kula ada dua tafsir nggih, yang menceritakan tentang asbabun nuzul ayat niki. Tafsir yang pertama tafsir As-Sawi. Teng mriki Imam As-Sawi nyeritakan هذه الآية نزلت في قتلى بدر. Ayat niki turun ketika Kanjeng Nabi selesai perang Badar. Oke, وكان المقتول من المسلمين 14. Pasukan Islam yang terbunuh itu sebanyak 14. Oke, sesuai kalih sing diterangno niku teng nggone syarah, sing 6 teko Muhajirin, sing 8 teko Ansor. Ada pasukan 14 pasukan Islam niku terbunuh, nggih. 6 dari Muhajirin, 8 dari Ansor. Lalu orang-orang musyrik dan orang-orang munafik berkata, لما قال المشركون والمنافقون. Orang-orang musyrik dan orang-orang munafik berkata, هؤلاء قد ماتوا وضيعوا على أنفسهم الحياة. Orang-orang itu telah mati dan menyia-nyiakan hidupnya. Menyia-nyiakan hidupnya, menyia-nyiakan keenakan hidupnya. وقد ادعوا أنهم ماتوا في مرضاة محمد. فنزلت هذه الآية. Terus mereka mengklaim bahwasanya mereka itu berjuang mati atas keridhaan Muhammad. Orang-orang yang berperang niku berperang mengaku, mengklaim, terus orang musyrik loh gini, terus orang musyrik. Mereka itu mengklaim bahwasanya mereka itu mati mendapatkan ridho Muhammad. Maka turunlah ayat niki. Redaksi yang sedikit berbeda, tetap sami teng nggone perang Badar umat Islam sing sedo 14, cuman tentang tafsir Al-Munir karangan Syekh Wahbah Az-Zuhaili didawuhaken والسبب أن الناس كانوا يقولون للرجل يقتل في سبيل الله. Sebabe nggih, tafsir Al-Munir karangan Syekh Wahbah Az-Zuhaili niku diceritakno sesungguhnya ada manusia yang ngomong marang wong sing terbunuh nggih, ngomong nang gone wong liya yang mana ada orang yang terbunuh, yang gugur di jalan Allah. Ngomongnya apa? مات فلان وذهب عنه نعيم الدنيا ولذاتها. Fulan iku wis mati, mari ngono dia sudah hilang kenikmatan dunia dan kelezatan dunia. فأنزل الله هذه الآية. Maka kemudian Allah menurunkan ayat niki. Terus ayat niki setidaknya ada kesamaan tentang ceritanya. Kalau ayat ini turun berkenaan dengan perang Badar, lalu ada 14 pasukan Islam yang terbunuh, terus orang-orang menyangka kalau orang-orang yang terbunuh itu mati, padahal mereka tetap hidup. Lah, ayat niki nggih, ayat surah Al-Baqarah ayat 154 niki niki serupa dengan surah Ali Imran ayat 169. Teng mriku Gusti Allah dawuh ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Janganlah kamu benar-benar mengira bahwasannya orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati, bahkan mereka itu hidup di sisi Tuhannya dengan mendapatkan rezeki. Ayat niki populer. Terutama didamel ketika ana haul wali utawa ana haul wong-wong sing soleh, sering didamel tenggone napa, banner nggih, dicuplik ayat niki. Janganlah kamu mengira bahwasanya orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati, bahkan mereka itu hidup di sisi Tuhannya dengan mendapatkan rezeki. Tenggone tafsir Al-Qurtubi niku diterangkan bahwasanya wa iza kana Allah yuhyihim ba'dal mauti liyarzuqahum. Lek Gusti Allah niku mampu menghidupkan orang yang mati, nggih. Kana Allah yuhyihim ba'dal mauti, menghidupkan setelah mati, liyarzuqahum, karena Allah memberikan rezeki. Fayajuzu ayyuhyiyal kuffara liyu'adzibahum. Maka Allah juga bisa, maka Allah juga mampu menghidupkan orang-orang yang kafir ya, setelah mati untuk menyiksa mereka. Lek wong sing apik, wong sing soleh, wong sing gugur di jalan Allah itu dihidup, itu pada dasarnya tidak mati, ya, tapi mereka itu hidup dan mendapatkan rezeki. Maka Allah yang isa tidak mudah, tidak susah bagi Allah, gampang aja Allah untuk tetap menghidupkan orang yang kafir dan menyiksa mereka. Dengan berikut dikatakan wa yakunu fihi dalilun ala adzabil qabri. Ayat ini jadi dalil kalau azab kubur itu ada. Kalian mana? Ayat niki menjadi dalil kalau azab kubur itu ada. Lek wong-wong sing soleh pada dasarnya mereka tidak mati, mereka tetap hidup, tapi dan mereka mendapatkan rezeki. Maka orang-orang yang kafir, mereka pada dasarnya juga tidak mati, tapi mereka hidup dan Allah menyiksa mereka. Atas dasar ayat niki, maka menurut Imam Al-Qurtubi azab kubur itu ada. Walaupun ada beberapa kelompok umat Islam yang tidak percaya dengan adanya azab kubur. Sing napa yang jauh lek ten mriki insyaallah mboten enten duka ya. Cuman kalangan orang-orang Mu'tazilah niku mboten percaya dengan azab kubur. Tapi ada seorang pemikir Islam mempunyai channel YouTube lumayan banyak, dia penulis aktif, ya. Dulu pernah menjadi wartawan Jawa Pos, pernah mengisi rubrik tenggone beberapa surat kabar. Seseorang ini sarjana teknik nuklir. Sarjana teknik nuklir. Dia dekat dengan dunia tasawuf karena bapaknya ini aktif teng thoriqoh, dhek dhewe ya wong pondokan. Dhek pinter, sarjana teknik nuklir, gak tanggung-tanggung, sarjana teknik nuklir. Dhek sering memahami Al-Quran, mentadaburi Al-Quran, dilogikakan secara sains. Dia akhirnya ditulis nang buku. Bukunya banyak yang bestseller. Kirangan sampai tahu moco apa enggak, nggih. Tapi saya beberapa bukunya, terutama buku sing bestseller niku kula baca, damel ya damel referensi. Damel khazanah ilmu pemikiran. Salah satu buku sing membuat dia sangat terkenal. Ana sing ro apa? Agus Mustafa. Seorangnya bernama Agus Mustafa. Itu pernah menulis buku judulnya "Ternyata Akhirat Tidak Kekal". Niku sampai saat ini bukunya tasih enten. Niku kula maca sampai khatam niku. "Ternyata Akhirat Tidak Kekal". Bahkan yang memberikan kata pengantar tenggone buku niku, nggih, tenggone bukune Agus Mustafa, niku adalah Kiai Bisri Mustafa. Salah, Kiai Mustafa Bisri. Gus Mus yang memberikan kata pengantar tenggone buku Agus Mustafa niku, sing apa, sing memberikan kata pengantar itu adalah anaknya pengarang tafsir Al-Ibriz niki. Jadi dia melogikakan, ya, secara sains. Bahwasanya akhirat itu tidak kekal. Cuman kalau nggih menarik kan ya, wah, akhirat gak kekal. Kalau maca sampai khatam, kalau maca sampai khatam. Ternyata ketidakkekalan akhirat itu bukan karena tidak kekal, tidak. Terus dalam pemikirannya mereka, Agus Mustafa, akhirat itu memang tidak kekal, tapi bisa dikatakan kekal. Sebab di dalam perspektif ilmu pengetahuan, alam semesta ini itu masih mengembang. Alam semesta itu masih mengembang. Dalam teorinya, ya, suatu saat itu akan menyusut. Lah, ketika kiamat, ya, ini menurut perhitungan Agus Mustafa, niku ketika sudah mencapai 6 miliar, engko usia akhirat itu 6 miliar. Lah, menungso apa maneh umat Kanjeng Nabi urip nang dunya 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, mentok mentok 90 sampai 100 wis gak ono kira-kira. Iku dibales karo Gusti Allah selama 6 miliar tahun lamanya. Maka 6 miliar tahun itu sudah dianggap sebagai kekal. Sebab gak sebanding antara urip sing nanggone dunya gak sampai 100 tahun, tapi dibales nanggone akhirat selama 6 miliar tahun. Niku apa alam, tapi dia niku bukan gak angger nulis, gak angger nulis. Dia punya basic ilmu pengetahuan, dia yo mempelajari ilmu ayat-ayat Al-Quran. Salah satu buku sing laris maneh, ternyata Adam dilahirkan. Jadi dalam perspektif Agus Mustafa, okay, Nabi Adam itu dilahirkan juga. Ini kan jenengan lek dolek nang Gramedia menawa ono buku-buku ini. Dan salah satu buku sing kula waca nggih karangannya Agus Mustafa, teng mriku ada buku yang berjudul Tidak Ada Adab Kubur. Tidak ada azab kubur, tapi ono tanda tanyai. Tapi ono tanda tanyai. Logikanya seperti ini. Seseorang ketika nanggone dunia urip, harusnya ini logika ini, logika. Harusnya dia mendapatkan pengadilan itu ketika kiamat. Lho, kok nang kuburan kok wis disiksa? Jadi versinya Agus Mustafa, mungkin versi Mu'tazilah juga seperti itu. Jadi nang nggone kubur gak ono azab, gak ono nikmat, sebab pertanggungjawaban manusia itu nanti ketika nanggone akhirat. Ketika wis kiamat, pertanggungjawaban baru mlebu surga, baru mlebu neraka. Tapi lek nang kuburan, nang nggone alam barzah, nang alam kubur, iku gorong ono azab. Tapi loh, bukannya banyak hadis yang menerangkan tentang azab kubur? Menurut orang-orang Mu'tazilah, menurut Agus Mustafa, seseorang dikatakan mendapatkan azab kubur itu karena di dalam kubur itu dia itu ditampakkan tempatnya nanti di akhirat itu seperti apa. Jadi ketika dia melihat tempatnya nanti nanggone akhirat itu ya apa? Misalnya tempatnya itu elek, tempatnya itu neraka, maka sesungguhnya secara psikis dia mendapatkan siksa. Contohnya jenengan lek misalnya turu mengalami mimpi buruk, dikejar-kejar setan, dikejar-kejar pocong, apa apapun itu bentuknya ya toh. Anda mengalami tindin. Mengalami tindin itu kan sebuah siksaan. Kape tangi gak iso, kape tangi gak iso. Kape tangi lho gak iso. Lah, azab kubur itu seperti itu. Niku versi ini Agus Mustafa. Anda tidur mengalami mimpi buruk itu pada dasarnya siksaan lah. Iku siksa itu terus berlanjut sampai kiamat. Lah iya suwe. Suwe sekali sampai kiamat. Tapi kalau seseorang itu mendapatkan nikmat kubur, maka seperti orang yang tidur mimpi indah. Senang guyu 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 dewe. Wis mimpi indah, wis pokoke mimpi indah, pokok gak mimpi basah ngono. Ini enggak mendapatkan nikmat yang luar biasa. Padahal dia tidur, tapi dia secara psikis dia bisa tertawa. Dia mendapatkan kesenangan. Nah, tapi jumhur ulama niku mengatakan azab kubur itu ada. Azab kubur itu nyata. Seseorang yang berada di alam kubur, seseorang yang berada di alam barzakh, dia bisa mendapatkan azab kubur, bisa mendapatkan nikmat kubur. Wong ketika oleh azab kubur, naudzubillah min dzalik, tapi lek ono wong oleh azab kubur, bisa saja suatu hari nanti azab kuburnya itu berkurang, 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 akhirnya suatu saat azab kubur itu hilang sebelum kiamat datang. Tapi bisa juga seseorang itu nang nggone kubur azabnya semakin hari semakin lama, semakin keras, semakin besar. Karena dia mendapatkan dosa jariah. Sing nomor siji mang, ketika seseorang mendapatkan siksa kubur, bisa saja siksa kubur niku suwe-suwe entek, berkurang, berkurang, berkurang sampai entek. Dengan beberapa hal, dengan banyak hal. Pun kita terangno, ayo, juz siji lah niku kita nerangno niku. Bahwasanya ulama ya beda pendapat. Apakah pahala yang dikirim oleh orang yang hidup, bacaan sesuatu ya, pahala bacaan yang dikirim oleh orang yang hidup kepada yang mati itu apakah sampai atau tidak? Ini kan sudah kita pernah bahas. Pernah kita bahas. Kita tidak tahu. Teko temenan apa enggak kan gak ngerti. Ngerti ini lek wis mati. Kita gak tahu teko temenan apa enggak. Tapi seandainya itu datang temenan, maka pahala itu sampai nang nggone wong sing mati mendapatkan azab kubur, maka azab kubur niku lama kelamaan akan berkurang, berkurang, berkurang karena kiriman pahala dari orang-orang yang hidup. Setidaknya, ya, ulama beda pendapat tentang kiriman pahala kayak ngono, ngirim Fatihah, ngirim tahlil, ngirim Yasin, ngirim sedekah, iki sedekah atas nama kono mayit. Ulama beda pendapat. Tapi setidaknya ulama sepakat satu hal. Bahwasanya idza mata ibnu Adam inqata amalu. Ulama kabeh ini sepakat. Kalau seseorang anak Adam itu mati, maka terputuslah amalnya kecuali illa min salasin, kecuali tiga hal. Sodakotin jariyatin. Sodakoh jariyah. Jenengan misalnya ono masjid, ono musola, ono pondok pesantren dibangun, jenengan nyumbang boto, nyumbang genteng, nyumbang marmer dan sebagainya. Selama masjid itu digunakan, selama itu masih apapun itu bentuknya masih digunakan, maka Anda tetap mendapatkan investasi pahala, investasi pahala. Selama barang itu masih ada. Jenengan gak ada tanah, jenengan wakafno gawe masjid, maka selama masjid itu masih ada, tanah itu masih berdiri, masjid nang nggone tanah yang sampean wakafkan itu, maka Anda akan tetap mendapatkan kiriman pahala selama masjid itu digunakan. Tidak ada perbedaan ulama sama sekali di dalam hal ini. Lek kirim Fatihah, kirim nopo niku kan orang-orang masih berbeda pendapat. Seseorang yang mendapatkan siksa kubur, ketika dia mendapatkan sedekah jariah, bener wis mati, tapi hasil investasinya itu berkembang, akhirnya suwe-suwe siksa kuburnya berkurang, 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 bahkan sampai habis. Wis gak oleh siksa kubur maneh. Au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu yang bermanfaat. Makanya ini kula kali panjenengan sebagai wong tua, setidaknya ajari kita, ajari anak-anak kita surah Fatihah. Setidaknya itu menjadi ilmu yang manfaat bagi kita nanti. Jenengan nguruk anak Fatihah, terus anak saged maca Fatihah, terus anak sholat, dan seterusnya, terus anak nguri anake, anak nguri anake, maka itu nanti akan menjadi investasi kita ketika kita berada di dalam kubur, karena pahala seperti itu tidak akan terputus. Makanya kula setuju, nggih, kula purun ketika ada rencang sing ngerekam ngaji niki. Kula nggih angen-angen kula ngono. Ngaji sing direkam niki diupload nang YouTube ini semoga bisa menjadi ilmu yang manfaat, nanti menjadi amal saya nanti yang tidak akan putus ketika di alam kubur. Aw waladin sholihin yad'ulah, atau mempunyai anak yang mendoakan, anak yang soleh yang mendoakan dia. Jadi ulama tentang tiga hal niki tidak ada perbedaan pendapat sama sekali. Lek masalah tahlil, kirim Fatihah, kirim pahala, ulama masih khilaf. Tapi lek telu niki tidak ada perbedaan sama sekali. Jadi seseorang yang berada di alam kubur kok mendapatkan siksa kubur, kalau tiga amal niki wonten, nggih, tiga amal niki wonten, maka siksa kubur itu suatu saat nanti akan berkurang, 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 bahkan sampai habis. Tapi bisa juga seseorang niku nang kubur oleh siksa kubur tambah suwe, tambah abot, tambah keras karena dosa jariah yang dikerjakannya. Nah, misalnya sing mungkin nanti kalau cerita nang nggone mulud teng pun insyaallah muludan teng mriki. Kok ana wong nang nggone kampung kene misale gak tau ana orkesan, marang ana wong yang mencetuskan orkesan. Akhirnya setiap tanggal 17 Agustus ana orkes ngundang biduan sing pakaian minimalis. Akhirnya itu menjadi adat istiadat diteruskan oleh generasi selanjutnya, generasi selanjutnya. Maka orang yang mencetuskan yang pertama kali itu dia mendapatkan dosa jariah. Gak ono koyo ngono kok dikaiti koyo ngono. Dikaiti koyo ngono. Utawa seseorang, aku investasi, apa investasi apa? Iki gawe diskotik, yang mana diskotik itu menyediakan wanita, menyediakan minuman keras, melok investasi nang kono. Bener nang dunya oleh duit, oleh investasi, oleh apa? Batine mang setiap, misalnya setiap setahun oleh bagi hasil sakmene, oleh bagi hasil sakmene. Tapi karena dia menginvestasikan terhadap sesuatu yang haram, maka ketika dia meninggal, selama sesuatu yang haram itu masih ada, masih berlanjut, maka dia akan mendapatkan limpahan dosa setiap hari, tambah suwe, tambah abot. Misalnya ono sing duwe akun domino misalnya, saking wonge gak teko iki. Terus akune wis iku wis gede, wis tinggi. Marno dikekno nang ngone koncone. Iki malah didol. Iki kon gelem ngene. Bener oleh duit, tapi kalau selama akun itu masih digunakan, maka dia akan mendapatkan dosa jariah. Jadi seseorang yang nunggu kubur, sing asalnya mendapatkan azab kubur, isok azab kubur itu tambah suwe tambah entek, isok juga tambah suwe tambah akeh, tambah abot. Jadi di dalam kepercayaan Ahli Sunnah wal Jamaah, azab kubur itu ada. Dan banyak hadis sahih yang menjelaskan tentang azab kubur. Kalau buka sahih, nggih, hadis sahih Bukhari, kalau tingali teng juz 4 hadis nomor 6052. Hadisnya sangat populer, insya Allah jenengan sering mendengarkan hadis niki atau paling tidak tahu kekurungu lah. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu qala marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabraini. Hadisnya sahih. Sahih Bukhari juz 4 hadis nomor 6052. Kula tingali dhewe. Jenengan lek ada Sahih Bukhari jenengan cek. Teng mriku Kanjeng Nabi diceritakno Sayyidina Abbas, Sayyidina Ibnu Abbas nggih. Ibnu Abbas niku dawuh Kanjeng Nabi niku nate liwat nang nggone dua makam, dua kuburan. Setelah Kanjeng Nabi lewat tenggone dua makam niku man, faqala innahuma la yu'adzibani. Kanjeng Nabi matur, sesungguhnya dua orang niki lagi mendapatkan azab kubur, sedang disiksa. Wa ma yu'adzibani fi kabirin. Dia itu mendapatkan siksa, dia itu disiksa bukan karena dosa yang besar. Amma hadza fakana la yastatiru min baulihi. Sing iki disiksa karena nguyune, karena dia tidak bersuci setelah kencing. Wa amma hadza fakana yamshi bin namimati, sing iki dihisab karena sering adu domba. Sering adu domba. Kanjeng Nabi liwat nang kuburan, terus Kanjeng Nabi pirsa lek dua makam ini, dua kuburan ini sedang disiksa oleh mendapatkan siksa kubur, mendapatkan siksa kubur, mendapatkan siksa kubur bukan karena hal yang besar. Sing siji karena nguyuh, sing siji karena seneng adu-adu. Maka dari itu, kula kalih panjenengan niku sing ngati-ati temen masalah nguyuh. Terutama kaum perempuan, sing mungkin kaum perempuan kan lebih spesifik lagi, dia mempunyai keputihan dan lain sebagainya. Kula panjenengan misalnya nguyuh, nggih, nguyuh terus mengentengno nguyuh gak ngerti, oh, wis angger ngono ae, terus nyiprat, terus matmu digawe salat, maka salatnya tidak sah. Makanya niku kula pribadi, insya Allah kula niki mboten termasuk wong sing apa istilahnya niku? Ragu-ragu niku lho napa? Was-was. Kula mboten termasuk wong sing was-was. Was-was iku ya gak apik. Cuman lek sembrono ya gak apik. Cuman lek kula pribadi niku ketika kula nang gone mall, ketika kula nang mall, lek mall niku hanya menyediakan urinoir, apa? Urinoir ta urinior iku jenenge, sing napa? Sing nang gone tembok tok niku, sing ngadeg niku, sing ngadeg niku, sing wong lanang niku. Niku potensi nyipratnya kan sangat tinggi. Potensi nyiprat ini kan sangat tinggi. Kula pribadi mboten purun lek nguyuh nang gone model kaya ngoten, mboten purun. Kecuali saya punya keyakinan engko aku misalnya sembayang apa, misalnya isuk nang gone mall jam 10 nang mall, terus kudu nguyuh, terus hanya ada urinoir, malah aku kok jam 1 wis mulih, kok jam 1 sembayang nang gone omah. Karena urinoir apa urinior niku sing nang gone mall-mall ngaten niku, itu potensi nyipratnya kan sangat sangat tinggi. Ya ngoten telu ngadeg, terus mari ngono langsung napa namine, terus ya dibuka seritinge tok, dibuka seritinge tok, kadang-kadang banyune niku yo rada angel. Potensi nyipratnya itu sangat tinggi. Jadi lek kalau pribadi nggih menganggap lek nang ngene urinoir itu pasti nyiprati. Lek jenengan, makanya insya Allah kalau bukan termasuk golongan sing was-was. Cuman lebih ihtiyat, lebih hati-hati. Ini harus kita perhatikan benar. Benar-benar kita perhatikan. Wong niku ternyata banyak di antara orang yang mendapatkan siksa kubur karena min baulihi, karena uyuhe. Jadi ada hadisnya sahih. Kanjeng Nabi lintang nang gone kuburan, ada dua makam yang mendapatkan siksa kubur, sing siji karena gak bersuci dari kencingnya, yang satu karena sering adu. Nah, wong malah nguatar nang ngene pinggir embong ngono ae wis tambah gak karu-karuan, wis tambah sembrono sakar sembrono-sembrono. Maro digawe salat ngono wis suci. Yo kan yo gak bisa gitu juga. Nah, lanjutannya hadis nopo? Summa da'a bi'ashibin rathbin. Kemudian Nabi meminta pelepah kurma yang masih basah. Pelepah kurma yang masih basah, fasyaqqahu itsnaini. Kemudian Kanjeng Nabi mecah niku mang, nyigar mang dadi loro, fagharasa ala hadza wahidan summa qala la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yabsa. Terus mari ngono pohon niku mang ditanam nang gone pojoke kuburan-kuburan. Terus Kanjeng Nabi matur la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yabsa. Semoga ini menjadi meringankan keduanya selagi belum kering. Semoga ini bisa meringankan siksa keduanya selagi ini belum kering. Makanya niku ulama akhirnya mengkiaskan, lek ono wong mati nang dikei banyu, dikei kembang, ya lek ngubur-ngubur nang kene niku lho, kan ngono adate. Dikei banyu, dikei kembang, niku dikiasno karo hadis niki. Menawa-menawa sing mayit iki oleh siksa kubur, kembang ambek banyu niki isok ngentengno siksa kubure mayit. Jadi dikiaskan dengan itu, harapannya agar mayit yang berat nang nggone nisor iki mang iku oleh donga dientengno siksa kubure. Terus kadang-kadang kan ya ditanduri tanduran nang dua sisinya, dua sisi kepala dan kaki. Niku dikiasno, dikiasno karo hadis niki. Urusan bener napa mboten nggih wallahu a'lam, cuman nggih dikiaskan gitu aja. Dikiaskan, gak ono dalile pancene sing napa sing qot'i, sing pasti tidak ada. Cuman dikiasno. Kanjeng Nabi biyen ana wong disiksa nang gone jero kubur, Kanjeng Nabi itu membelah pelepah kurma yang masih basah, terus dideleh nang gone kuburane mayit sing kena siksa niku mang, menawa-menawa iki iso ngeringanno siksane wong iki. Terus akhirnya dikiaskan seperti itu. Jadi lek kuburan di kembang, disirami kembang, iku jek ono dalile, masih ada dalile kias. Tapi balik nang keterangan wingi, winginane lek ari-ari kok dikei kembang, dikei lampu, dikei buku, gak ono dalile. Wis, men doleki dalile, lek ono tekekno kula. Masih yo kias. Gak ono. Wis, lek enten sampean kekno kula. Kalau wis ya insyaallah gak ngarah ono, gak ngarah ono. Tapi lek kuburan dikei kembang ono dalile. Senajan kias. Nggih, kias ini kembang. Pun lanjutannya ayat. Pirang jam iki ya? Pun sak jam ya. Pun. Oh, sak jam ya. Niki tasih dawa mana niki keterangane. Pun, wis niki sakjane karek titik ngoten mawon, tapi lek sak jam ya wis punjul nih. Terus mawon. Wis rada kula singkat titik. Lima yuqtalu fi sabilillahi amwatun. Jangan kamu berkata kepada orang-orang yang terbunuh, yang dibunuh di jalan Allah sebagai orang yang mati. Yang dimaksud tenggone ayat ini adalah orang-orang syahid. Kenapa orang-orang itu dinamakan syahid? Tenggone tafsir As-Sawi dikatakan wahum asyhada'u wa summu bidzalika li anna arwahum syahidat darussalami inda khurujiha minal badan. Dikatakan mati syahid karena dia niku adalah sing dimaksud arwahahum, di anna arwahahum, karena ruhnya itu menyaksikan napa tempatnya syahidat darussalam, menyaksikan tempatnya nanti sing dimaksud adalah surga, indah khurujiha minal badan, ketika ruh itu keluar dari badan. Jadi orang dikatakan mati syahid itu kenapa? Karena dia itu menyaksikan, ya, rohnya itu menyaksikan tempatnya nanti nanggone akhirat, yang dimaksud adalah surga. Dia itu menyaksikan ketika roh itu keluar dari badan. Atau bisa juga li annal malaikat tashhadu lahu binasrihi li dinil Islam. Atau bisa juga dikatakan karena malaikat itu menyaksikan dia itu menolong agama Islam. Jadi kenapa dinamakan syahid? Ada dua jawaban. Jawaban yang pertama karena malaikat itu, jawaban yang pertama itu karena ruhnya menyaksikan ketika keluar dari badan itu, menyaksikan tempatnya nanti. Yang kedua karena malaikat itu menyaksikan dia itu kalau dia memang menolong agama Islam. Bal ahya'u walakin la tash'urun. Bahkan sebenarnya mereka hidup tetapi kamu tidak menyadarinya. Maka dari itu, lewat ayat niki kita bisa memberi kesimpulan. Ya. Kita bisa menyimpulkan bahwasanya orang-orang yang gugur di jalan Allah itu pada hakikatnya dia tidak mati, dia hanya berpindah tempat. Kan di tengah tafsir As-Sawi ini dikatakan, pundi ngene sih? Niki. Wa inna ma huwa intiqalu min daril kidri ila dari sofa. Orang-orang yang soleh, nggih, orang-orang sing gugur di jalan Allah, wong-wong sing sae, itu pada dasarnya dia itu tidak mati, dia itu hanya berpindah dari tempat yang kotor ke tempat yang jernih. Sing dimaksud tempat yang kotor itu adalah dunia, sing dimaksud tempat yang jernih itu adalah akhirat. Dan dari rumah yang penuh dengan kesedihan ila dari surur, ke rumah yang penuh dengan kebahagiaan. Dari dunia yang penuh dengan kesedihan ke pindah nanggone akhirat yang penuh dengan kebahagiaan. Makanya ini saat ini lagi populer ketika kalau ada orang alim, ulama yang meninggal itu dikatakan intikal ila rahmatillah. Ulama itu sebenarnya tidak meninggal, dia hanya berpindah dari tempat yang kotor ke tempat yang bagus, yang bersih, dari dunia nang akhirat. Walaupun kita memang harus bersedih ketika kita ditinggal oleh ulama. Harus nih, lek gak sedih ditinggal ulama yo mati ngono atine berarti. Kita ditinggal oleh ulama, oleh seseorang yang alim, orang yang soleh, ini kita memang harus bersedih. Karena apa? Ada sebuah makalah, mautul alim, mautul alam. Matinya orang yang alim itu adalah matinya alam dunia. Ketika kita ditinggal oleh orang yang alim, kita belum tentu mendapatkan pengganti yang sederajat dengan dia. Ibarat kata sing mati niku ya ana sing ganteni, tapi cara lampu ngono mari lampu 100 watt sing ganteni mungkin 10 watt. Ana pengganti, tapi penggantinya itu tidak akan sama dengan yang meninggalkan kita. Jadi kita harus sedih memang ketika kita ditinggal oleh orang yang alim. Tapi di sisi yang lain, sebenarnya orang yang alim itu bahagia karena dia sudah berpindah dari rumah, dari negara yang penuh dengan kesedihan yaitu dunia, pindah ke negara yang penuh dengan kebahagiaan yaitu akhirat. Wis mboten mikir, Pak. Wong-wong tuwa, wong-wong sing ngalim-ngalim, wong sing ulama-ulama ini, wong kok anak-anake mangan opo, engko umat, engko apa? Anak-anak iso nyambut gawe opo, wis mboten mikir pondoke engko sing terus napa, mboten mikir. Dia sudah mendapatkan kebahagiaan yang abadi. Jadi mautul alim, mautul alam. Dan memang nggih, diriwayatkan tenggone hadis sahih juga. Tenggone Sahih Muslim hadis nomor 1887. Bahwasanya ruh-ruhnya orang yang meninggal, roh-rohnya orang yang soleh, nggih, itu berada di dalam rongga burung yang berwarna hijau. Jenengan saged tingali teng Sahih Muslim hadis nomor 1887. Teng mriku Kanjeng Nabi niku pernah ditangleti tentang ayat Ali Imran ayat 169 niku mang. Enten sahabat sing tanglet Kanjeng Nabi, rohnya orang-orang mukmin, rohnya orang-orang yang syuhada, orang-orang yang mati di jalan Allah niku teng pundi? Terus Kanjeng Nabi jawab, arwahuhum fi jawfi tayrin khudrin. Arwahe wong-wong sing napa? Arwah-arwah mereka itu berada di tembolok, di tenggorokan ono napa tembolok fi jawfi, di dalam rongga burung yang berwarna hijau. Hadisnya sahih. Wallahu a'lam seperti apa bentuknya, nggih. Laha qanadilu mu'allaqatun bil arsy. Dia mempunyai pelita-pelita atau lampu-lampu yang tergantung di dalam arsy. Tasrohu minal jannah, dia bebas keluar masuk ke surga. Nggih, wallahu a'lam, tapi ini menjelaskan bahwasanya siksa kubur ada, nikmat kubur ada. Mugi-mugi kula kali panjenengan kabeh nang ngene kene selamat teko siksa kubur oleh nikmat kubur. Sebab napa? Kita semua sing saiki ana nang ngene kene, siapapun yang hidup itu dulu itu pernah mengalami dia berada di dalam kandungan, di dalam rahim seorang ibu. Ketika kita berada di rahim seorang ibu, kita itu berada di tempat yang sangat sempit. Mari keluar dari lubang yang sempit, mari keluar nang nggone dunya yang luas. Kula panjenengan biyen nang nggone rahim ibu niku sempit, terus keluar dari lubang yang sempit, terus metu nang dunya sing ombo kaya ngene. Lah, bagi orang-orang yang mukmin, bagi orang-orang yang soleh, ketika suatu hari nanti seorang itu meninggal, maka dia masuk ke dalam lubang yang sempit, tapi pada dasarnya dia berada di alam barzakh yang luas. Jadi contoh ini memang kalau diibaratkan dunia ini seperti rahim seorang ibu, sementara alam barzakh itu seperti halnya dunia saat ini. Kula kali panjenengan durung lahir nang nggone rahim sempit, terus metu nang nggone donya, Ombo. Mugi-mugi kula kalih panjenengan menika ketika mati, ketika sedo terus masuk nang lubang yang sempit, tapi kita masuk nang alam barzah yang luas dan kita mendapatkan nikmat kubur. Amin amin ya rabbal alamin. Pun cekap semanten, mugi-mugi tadi ketari manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa Muhammad alhamdulillah alamin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarr dhahir. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ibadika sholihin. Allahumma khtim lana bil Islam. Allahumma khtim lana bil iman. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma khtim lana bi qouli la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabil ummi wa wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rebo benjing saged prentun saged boten, ningali kula enten acara soal itu kok sios durung boten, tapi lek boten enten solawatan berarti prentun ngoten mawon. Nanti insyaallah kula kabari malih, tapi lek enten solawatan nggih tetep ngaos nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.